Bapak Ibu, para kadang kinase simbah-simbah lan adik-adik, para romo suster bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil, kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged nampi Gusti Yesus wonten ing gesang kula panjenengan. Iman kapitadosan menika pracaya dumateng Allah, pracaya dumateng Gusti Yesus, sanes pracaya dumateng tondo-tondo utawi pakaryan utawi mukjizat ingkang dipun damel dening Gusti Yesus. Semanten ugi iman kapitadosan menika sanes pracaya marang sing dadi lantaran inggih menika para nabi utawi yen jaman menika nggih katekis Rama lan kula panjenengan sami ingkang asung paseksen menggaing Gusti Yesus menggaing pakaryan-pakaryan dalem. Tondo-tondo utawi paseksen menika pancen penting. Awit lumantar tondo-tondo utawi paseksen menika, kula panjenengan saged nampi gambaran, nampi pemahaman, nampi pawartos sinten menika Gusti Allah, sinten menika Gusti Yesus. Nanging yen kula panjenengan namung percaya marang tondo-tondo, menapa malih ngepenke tondo-tondo? Menika nggih lajeng boten pas. Awit sing dipercaya utawi sing dados tujuan iman kapitadosan menika nggih Allah piyambak. Mila saking maneka warni tondo-tondo sing wonten, mbuh kuwi kasaenane tiyang sanes, mbuh kuwi uripe awake dhewe sing tansah sehat, bagas waras, bisa makarya saben dina. Mbuh kuwi lumantar mobah musike uripe awake dhewe sing tansah wilujeng slamet sego liwet. Keporo yo mbok menawa ora mung ing babakan bilih sedaya lancar, nenggih lumantar perkawis-perkawis sing gesang, mbuh kuwi lara, susah, sedih lan sak panunggalane. Menika dados tondo-tondo kados pundi Allah ngreksa kula panjenengan. Nek basa kerene nggih Allah mewahyukan dirinya, lan perwahyuan ingkang sampurna nggih lumantar Gusti Yesus Kristus. Mila tondo-tondo sing diketingalake dening kitab suci langkung-langkung Injil, kula panjenengan yen nampi mboten namung tondo-tondo ning sing ditandhakke. Menika kula panjenengan anggenipun bangun iman kapitadosan leres lan mantep. Mila kitab suci dados rono tumraping iman kula panjenengan. Mbok kitab sucine dicoret-coret ora apa-apa. Kitab sucine disetabilo ora apa-apa. Mbok menawa kitab sucine mergo kulino dibuka-buka terus ngasih kluwuk, ngasih nekuk-nekuk lan sak panunggalane ora apa-apa. Mergone anggone awake dhewe nggadahi kapitadosan boten dumateng kitab sucine, ning dumateng Gusti sing sinerat ana ing kitab suci, sing diwartakake lumantar kitab suci. Semanten ugi yen Bapak Ibu para kadang kinasih menika tasih seneng nyuwun tulung dumateng tiang-tiang tanda kutip pinter utawi dukun nggih jenenge wong Jawa, menika ora bisa uwal saka ing babagan ngoten niku. Termasuk yen Bapak Ibu mbok menawi tasih percaya menggaing itung-itungan Jawa, menika sae ning ampun ngantos awake dhewe menika namung gegegi utawi pitados marang wong pintere, pitados marang itung-itungane nggih. Jenenge petungan menika lak pertimbangan,
tumraping simbah-simbah biyen yen badhe ngawontenaken kegiatan sing penting ana ing gesangipun utawi wonten ing brayatipun, kabeh kudu diitung supaya kegiatan kuwi bisa kalampah kanthi lancar ora ana kekurangane. Mila ana sing jenenge pitungan. Mbuh leng golek dina, mbuh ubo rampe maceme kedah dipetung. Amrih selamet sego liwet kabeh lancar. Mila pitungan tumraping simbah biyen menika nggih penting. Ning sing langkung penting saking mriku inggih menika kados pundi lumantar sedaya pitungan sing ditindakake awake dhewe tetep percaya marang Allah sing ngreksa sak kabehe, sing agawe lancar apa ora lancar sak kabehe. Nah menika sing penting. Ning kadang kala mergo awake dhewe luwih percaya marang pitungan terus malah ora percaya marang Gusti. Sing dipracaya ya pitungane. Mila kadangkala wonten tiang-tiang utawi simbah-simbah rumiyin sing kudu dino iki, kudu jam semene. Nek ora iso. Nah, menika pratandha yen gegeki pitungane. Sanes pracaya marang Gusti sing ngreksa lan mengku sak kabehe. Mila waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan. Kados pundi sak pirangan tiang-tiang Yahudi menika tasih gegeki pitungan-pitungan menika, aturan-aturan harafiah sing lajeng malah nilar ingkang kedahipun inggih menika nampi Gusti Yesus. Nanging saderengipun kula tetep nyuwun dumateng Bapak Ibu para kadang kinasih supados nyengkuyung channel kula kanthi subscribe ingkang dereng, like, komentar lan ugi mbagiaken video-video renungan kula dumateng umat sanesipun. Matur nuwun sanget. Kados pundi cariyosipun, monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika, kapethik saking Injil Lukas bab 11 ayat 29 ngantos dumugi 32 kalih. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karso ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabekao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono wong-wong padha dalidir teka lan Gusti Yesus nuli paring pangandika. Bangsa iki bangsa sing duraka. Bangsa iki nyuwun pratandha nanging ora bakal diparingi pratandha liya kejaba pratandhane Yonas. Awit kaya dene Yonas dadi pratandha tumrap wong Niniwe. Mangkono uga putraning manungsa ya bakal dadi pratandha tumrap bangsa iki. Ratu putri saka Bangkidul bakal maju bebarengan karo bangsa iki ana ing pangadilan. Lan kaluputane bangsa iki bakal katetepake. Awit sang putri rawuh saka kikising bumi perlu midhangetake kawicaksanane Sulaiman. Mongko mangertia iki ngungkuli Sulaiman. Wong-wong Niniwe bakal bebarengan karo bangsa iki ana ing pangadilan lan kaluputane bangsa iki bakal katetepake. Awit wong-wong Niniwe padha martobat marga piwulange Yonas, mongko mangertia iki ngungkuli Yonas. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus ningali polah tingkai bangsa Yahudi
lajeng mastani bangsa Yahudi menika bangsa sing duraka, bangsa sing ala. Awit menapa bangsa menika sami nyuwun pratandha. Apa-apa butuh bukti, tandane apa? Wonten ing iman kapitadosan sepisan malih pancen penting sing jenengi tandha. Ning ampun ngantos terus mergo gegeki tandane terus nolak sing dadi tandha. Nolak Gusti Yesus. Nah wonten ing gesang kula panjenengan kadang kala ngoten niku nggih, nek wis diskusi omong-omongan tundone dadi gelut dadi padu mergone apa gegeki tandane terus ora ngurmati ora ngregani wonge. Biasane ngoten niku wonten ing tengahing pasamuan jejering murid-murid dalem Gusti sing kedahipun bangun paguyuban, bangun karukunan, ning sok-sok ya dadi cerah dadi suloyo mergani apa dong gegeki tandani terus apa nyingkirake wonge. Mila tiang-tiang Yahudi diwastani Gusti Yesus wong duraka, lan ing sak mangke ing pangadilan tiang-tiang duraka sing gegeki tondo menika bakal nampa paukuman sing langkung awrat tinimbang tiang-tiang utawi bangsa-bangsa sing rumiyin dosa ning terus martobat terus midhangetaken lajeng wani owah wani berubah. Wonten ing gesang kula panjenengan kadang kala awake dhewe ora gampang berubah nggih, yen bapak ibu menika niteni kula sok niteni nyuwun sewu wonten ing pasrawungan kalian umat kadang kala nggih tasih kathah umat menika sing urip ing jaman biyen. Kadangkala pinanggih kalian umat Rama jaman rumiyin menika ngeten-ngeten lho Rama, kok sak menika rumit men. Jaman rumiyin menika wah kegiatan lancar banget, rame banget Rama. Ning sak menika kok kadose benten. Nah, kadangkala mekaten termasuk ing babakan kaderisasi regenerasi, nggih. Kadangkala awake dhewe duweni idealisme gereja kudu ngene ning kenyataane rikala pemilihan pengurus, rikala wonten kegiatan-kegiatan anak-anak OMK remaja, kadangkala awake dhewe ora memperhitungkan kaderisasi regenerasi. Tetep sing dadi pengurus ya kuwi-kuwi wae, tetep sing dipenke ya sing dewasa-dewasa, anak-anak tetep kasingkir, ora wani berubah wonten ing realitasipun. Sacara pemikiran, sacara pemahaman mbok menawa duwe idealisme, duwe teori, ning ing kenyataanipun mboten gampil. Nah, kula panjenengan saged ningali yen pergantian pengurus utawi rekrutmen pencalonan mbuh kuwi katekis, guru agama, prodiakon utawi pelayan komunitas lasim. Kula panjenengan saged ningali mangke sebagian besar wonge ya padha ora ganti. Mbok menawa sing ganti kuwi mung 10%. Nah menika ngetingalake bilih perubahan mboten gampil ana ing tengah-tengahing pasamuan. Gusti Yesus mastani tiang-tiang Yahudi menika wong duraka, awit ora gelem berubah, ora gelem martobat, ora gelem ngrungokake. Mila bangsa Yahudi dibandingake kalian ratu putri saka bang wetan sing rawuh pinanggih kalian Sulaiman, lajeng midhangetaken kawicaksanane Sulaiman terus wani berubah. Bangsa Yahudi ugi dibandingake kalian tiang-tiang Niniwe sing nampi pawartos saking Nabi Yonas lajeng wani berubah, wani martobat. Menika sing dikersakake Gusti, lan Gusti paring pitedah bilih putraning manungsa injih Gusti Yesus piyambak sing paring pawartos, sing paring kawicaksanan menika ngungkuli Sulaiman, ngungkuli Nabi Yonas. Kedahipun bangsa Yahudi merasa beruntung awit pinanggih kalian pribadi sing ngungkuli Nabi Yonas, ngungkuli Sulaiman. Ning pranyata
keberuntungan menika boten adamel bangsa Yahudi wanita narbuka nampi putraning manungsa, malah gegegi pratandha. Buktine apa? Dasare apa? Saengga rikala Gusti boten tanda kutip manut karepe bangsa Yahudi terus ditolak, ora ditampa apa sing dadi pangandikane. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.